kuku sing dupa kumlun ngening kentias kang apeke kawengku sagung jajahan nggonku 20 Pak Mantri nanging sanget angikipi sang resi maneka putra tak suluk aku blakon ya 50 ae blakone aku tak suluk kang anjok saking wiyanti lho sing bisa ya awakmu no oh iya nek ngongkon suluk 50 gak apa-apa wakil 50 ya ora apa-apa suluk 20 gak apa-apa wakil 20 gak apa-apa ayo Lis iki ngono kabeh guyon iki wis murah-murane tak wis pokoke murah-murane oke monggo Lali-lali
mongso jambu wit-witane mesem guyung pinuju nyambut gawe gawe wedas aku wong manis sandalan kaose biru galogalan nganti ditiru gak wewe bas nadyan lamun kalamun tanpa karo nisar mijon ana olane mesti wae aku gelo yen ngono carane Rama cerite dipeniteni nek wis kadung janji kudu diteteni wedas ora titen lalu mongso panusule mangut nyuda pilih gendeng opo kuku aku milih gendeng walu mang ati dadi marem mereka gendinge walu senajan bunga susah ayo tetep guyu prayogane aja gampang nasu lamun nasu tumrap awak dadi kuru yen sampean masukri ya pidiret milih melu sapa ane kanggo kudik retno melok sing pinter gendang diwange wae nayati dadi padang warga sak bendina dijak iya ngisor wit gendang senadyan bunga susah aku tetep sayang prayogane jo gampang pranan yen kaprenan uripe ka surah